Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Binadil ilahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati al-Qutub Jamil Maqam al-Ghazil al-Azam Sultanin Awliya Syekh bil Hasan Ali Syadili. Wa ila hadrati mursyidina al-Murabbuhina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim, khususan al-Qutub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina wa masyayikhina Ustadina Mu'alimina Walidina, khususan Syekh Darul Tauhid Hasaniyah. Wa ila hadrati Suhaib hadzal kitab Jawahirul Lama'ah Syekh Misbah Mustafa Usuli Mafru'im al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa madana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Layatiyanna nyakti bakal teka temen umat ing atase umat ingsun ma apa perkara ata kang teka apa mahala Bani Israil ing atase Bani Israil hadwan nali kaya oleh ngapa hadwan nali kaya oleh ukurane siji sandal pinali kelawan sandal sijine hada inkana sehingga dalam nalikane ana minum iku tetep setengah Bani Israil sapa-man wong ata kang wis teka sapa-man ata kang wis teka maksudnya zina sapa-man umawa ing ibu man alanya den kelawan ngadeng-ngadeng karena mangko nyekti ana fi ummati iku tetep ing dalem umat ingsun sapa-man wong yasna kang akeh sapa-man dalika mangkono mau ata ummah wa inna bani Israil astune Bani Israil iki salah ketik tafarraqat iku padha penca-penca sapa Bani Israil ala sintaini ing atase loro wasab'ina lan 70 apane millatan agamane wa taftariqu lan bakal penca sapa umat ingsun ala salasatin wasab'ina ing atase 73 apane millatan agamane ulum yus kabehane salasah wasab'in inggo finari ing dalam neraka illa millatan wahidan kejaba agama wahidan siji ma rupane perkara ana kang utawi ingsun iku alihi tetep ing atase ma wa sahabilan para sahabate ingsun iki suci hadis riwayat sangka Imam Tirmidzi karo terus an Ibni Amr iki dawuhe Kanjeng Nabi ngene umat ingsun iku mesti bakal ngalami apa kang kedadian dialami dening wong Bani Israil pas ora ana gesehe kaya padane ukuran siji trompah karo trompah siji. Hingga umpamane ana ing kalangan wong Bani Israil ana wong kang zina ibuke kanthi terang-terangan. Ana ing kalangan umat ingsun mesti ana wong kang zina ibune kanthi terang-terangan ngono. Lan kabeh ngerti yen wong Bani Israil iku pecah dadi 72 golongan. Ana ing cara nindakake agamane. Lan umatku
umat Islam iki bakal pecah dadi 73 golongan. Kang kabeh golongan iku bakal mlebu neraka kejaba siji golongan. Sapa siji golongan? Iku cara urip nindakake agama Islam kang ingsun lakoni lan sahabat-sahabat ingsun lakoni. Iki dawuh Kanjeng Nabi wis pasti jelas-jelas bener ya. Umat Islam saiki ini wis sangat-sangat terjadi. Wis akeh sing terjadi. Ana masane melakukan hal-hal sing tahu dilakoni Bani Israel. Jadi cara Kanjeng Nabi jelas bae antara Bani Israel karo umat Kanjeng Nabi itu ada masa sing banget miripe. Maksudnya apa sing dilakoni umat Kanjeng Nabi ning satu masa iku enek kemiripane karo kelakuane Bani Israel. Misal ngene. Wong Bani Israel iku mbiyen enek sing tahu zina karo ibuke dhewe, karo ibuke kandung bahkan secara terang-terangan. Umat Bani Israel enek. Lah, terus menurut Kanjeng Nabi, bahkan umatku pada saat hari tertentu ku yo enek seseorang sing zina karo ibuke dhewe. Jadi ibaratnya Kanjeng Nabi jelas wae antara Bani Israel karo umat Kanjeng Nabi ning suatu saat. Iku kaya sandal. Kayak sandal kiwa karo tengen. Iku kan sangat-sangat mirip kiwa tengen. Biyen umat Bani Israel iku terpecah jadi 7. Memang Kanjeng Nabi yo terpecah dadi 7. Di antara 73 golongan iki kabeh mlebu neraka, kabeh salah alirane, ajarane salah kecuali siji. Satu agama, maksudnya satu ajaran Islam sing memang sesuai karo ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah mlebu swarga bareng Kanjeng Nabi bareng sahabat-sahabat Nabi. Dene para ulama den dawuhake yen kang den karepake ma ana alaihi washabi. Iku ahli sunnah. Mulai ing Indonesia iki saben-saben golongan muslimin padha ngaku yen dheweke iku ahli sunnah. Sing dimaksud satu golongan di antara 73 golongan. Ini kan dimaukan dijelas 73 golongan iku kabeh mlebu swarga, kabeh mlebu neraka kecuali siji. Siji mlebu swarga. Jadi liyane mlebu neraka kabeh, sing siji mlebu swarga. Sapa sing siji iki? Para ulama jelas wae sing dimaksud satu sing masuk surga dan 72 neraka. Yang dimaksud siji iki adalah ahli sunnah. Tapi ning Indonesia, ning Indonesia kabeh Kak. Padahal aliran ning Indonesia itu sangat-sangat banyak. Aliran agama Islam maksudnya. Berdasarkan organisasi, berdasarkan macam-macam lah. Ini sangat banyak. Tapi kok aneh kabeh ngaku ahli sunnah. Kira-kira sapa sing ahli sunnah ya? Ya kuwi ya intine kabeh ngaku ahli sunnah. Padahal ajaran sing diajaraan itu jelas beda-beda. Senajan saben dina muter kaset lagu-lagu utawa malai senajan saben bengi ningali bioskop utawa televisi karo wargane senajan ora tau zakat, ora tau jamaah, uga ngaku ahli sunnah. Jadi kabeh wong aliran sing aneh-aneh pun sing pokok macem-macem aliran, macem-macem ajaran iku kabeh ngaku-ngaku ahli sunnah. Iku ning Indonesia iku. Saben-saben anggota Nahdlatul Ulama ngaku ahli sunnah. Anggota Muhammadiyah uga ngaku ahli sunnah. Yen ahli sunnah bisa klebu dawuh ma ana alaihi washabi. Yang klebu dawuh ma ana alaihi washabi ora bakal mlebu neraka. Karena wis den jabake dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa millatan wahidatan.
Mbah iku wong NU, mbah iku wong Muhammadiyah utawa wong aliran liyane misal. Iku kabeh ngaku Ahlus Sunnah. Napa kok kabeh ngaku Ahlus Sunnah? Ya mergo dawuh Kanjeng Nabi wis jelas ma ana alaihi wa ashabi. Dawa illa millatan wahidatan. Satu aliran agama Islam sing bener. Iku jelas insyaallah orang mlebu neraka. Dan arti dijamin kebahagiaan akhiratnya kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yen ngaku Ahlus Sunnah ana ing perkara etikot iku bisa dibenerake. Nanging Ahlus Sunnah ana ing perkara ucapan lan amal iku ora bisa benerake. Karena kang den lakoni dening Nabi Muhammad lan para sahabate iku ora namung perkara etikot, nanging uga ing perkara amal lan ucapan. Jadi kang bagus ora perlu ngaku Sunnah. Karena kang akeh wong Islam ing zaman saiki ora gak padha anut marang sunnah Rasulullah ing ucapan lan amal. Jadi sing dimaksud sesuai ajaran Kanjeng Nabi iku ora sekedar keyakinane tok, ora sekedar i'tiqad ning Gusti Allah tok, ora sekedar imane tok. Tapi apa? Tapi sesuai karo ajaran syariate. Maksudnya sunnah-sunnah Kanjeng Nabi yo dianut. Amal-amal apa sing dilakoni Kanjeng Nabi sing ora apa, sing dilarang apa, sing disunnahno apa iku ya dinut kabeh. Iku sing dimaksud Ahlus Sunnah munggo Kanjeng Nabi. Sing dimaksud sesuai ajaran Kanjeng Nabi iku ya kaya ngono. Tapi ning zaman saiki orang ngono, bahkan enek aliran sing dene jere ngakune ahli sunnah, tapi ajaran sunnah-sunnahe ora sesuai karo ajaran Kanjeng Nabi. Dene ngaku ahli sunnah, tapi ucapan utawa amal perbuatane gak sesuai karo kesunahane Kanjeng Nabi. Iku ya melane iki intine ngene. Awak dhewe gak usah terlalu pengen mengakui aku iku Ahlus Sunnah. Aku iku termasuk golongan sing disebut Kanjeng, gak usah mikir ngono. Napa? Sing penting ya awak dhewe ikut ajaran Kanjeng Nabi wis cukup. Gak usah pengen diakui aku Ahlus Sunnah, gak usah. Napa ya mergo zaman saiki iku sangat-sangat luas. Maksudnya luas iku enek sing melok sunnah Kanjeng Nabi, enek sing ora, tapi kok aneh kabeh ngaku Ahlus Sunnah. Jadi gak perlu awak dhewe pengen mengaku sebagai Ahlus Sunnah, gak perlu. Sebenarnya awak dhewe dalam segi etikot, dalam segi sunnah, dalam segi amal perbuatan itu sesuai kabeh karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ya'tiyanna 'alan nasi zamanun yukadzabu fihi as-shadiq wa yusaddaqu fihi al-kadhib wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.